Monggo, ya. Dapi yang Gong Peri dan tajiar kowe. Get-geti, nek sikile kesleo meneh. Nganggo ikrak meneh. Nganggo ikrak mesti nganggo topi ya. Ha iya. Nganggo laken. Monggo. Corling. Corling. Wayah apa? Ya santinan rambut wah coba wah yes dimatke tenan wadem ini ngunokke meja ketoprak iso wah saya anyep dasare yo kancane komplit yo rek komplit bonang terus barang yo ditabuh wah ya kepiye to men supaya rempek regu regeng regem heeh kanca komplite cacahe 24 bengi iki terus oh dadi aku mung kari njaluk keterangan saka sing ngendang kancane pira iki 24 sing mboten mangkat siji ya tak gawe 24 oh nek sik mangkat terus mangkat ayo blong ora tok tambahi aku ki mau repot 24 ya 24 oh iya ya Pak nyuwun diwalik slendro angsal. lah ngapa Nggih nyobi slendro. oh iya ora apa-apa cobanan dituku lho lah ngapa ora mesti coba-coba tenan ledek dagangan nih Kados Gusti ya eling mijil ketoprak slendro sampun tengah
Oh, catetanku kleru terus. Ah piye? Ngono aku sampun tengah-tengah ngono. Waduh. Waedan. Apa-apa disambut ya? Saut. Wah. Yo. Sing eling. No, mangga. Pimpo banyu aja gawe kodheng entuk dening apa reng? Ledeng. Oh iya. Mulane nek sumure bur wis dadi terus didadekke ledeng. Oh. Ledeng ki beda karo ledeng. Oh. Lak tendang mencelak lho kowe. Basa Jawa iki pancen cocok mirip-mirip sithik ning artinya berbeda. Iya, ya pancen bener. Mangga. Aja ngecero bakul apa, Gong? Aja ngece karo tatin. Lho kok karo tatin? Bakul tempe? Sak gebleke. Ha iya. Kowe iki ora sok nembang. Wong iki larasan ora petuk kok. Titi-titi apa? Titi. Cepat sirahe ora. Heeh. Ora sale guyu ora tenanan kok pipis langsung ngono. Yo. Gusti Nek biasane tembang pelok iki terus disendrokke ya rada kaku ya, Truk. Ha iya. Le arep ngangkat iki kangelan. Mula ya kudu ngati-ati karo larasan. Bener. Nek ora amat larasan cetha keblendre ya, Truk. Iya. Monggo. Aku wis nembang ya kuwi mijil ketoprak saka pelok dadi slendro. Oh iya. Kan ngaturke apa, Truk? Apa